enak penak iki secarane. Lapo iki? Bosen aku dolanan HP. Lumayan lah sih. Tapi do omah tau ora? Sik, dapat saya tak pilih. Kok geter-geter ana ngeber iki ya? Oh. Apa iki? Lho, Kowe nang omah ta rek iki? yo nang omah. Iki aku ape dolan omahmu. Yo anggere moro, iki lho lagi bengkel. Yo tak parani yo. Yo. Bengkel ana duren ini sih. Sini. Jajak sih. Wah, kena akhirnya teko. Mati. Pas. Loh, mati nih. Eh, Eh, era melaku situ ta ora? lu ngondi? Tapi tak ajak lunga delok kok. Motorku mah tak penak ini lagi ada ini. Gini ku. Wah, durator ini lho. Wah. Agak sekali guys isane. Hari. Terus kapan iki? Tak ajak lunga. Sekarang. Kapan kon so? Saiki ra. Saiki motor lagi ngene deh. Tapi mang di Indonesia ini lho. Yo wis anggere dadani wis. Aku ape lunga kok. Ngondi nek. Saya tak injer iki sih. Ngondi ya. Gini ta? Ngapain tuh sih? Mati ra. Gini iki. Argune sama. Nang dadani sih yo. Coba ngondi. Tak beli wis. Kayak jare bicara. Tak karo kancaku wis. Bisa ngono. Baca sih. So, semai orang di ngondi jalan. Biar roti ini tak ora kowe. Si motor kan. Kita Gede kok. Ini kok iso iya motor kok dhewe kok arep ora kayak buket iya iso yo arep sama kok. lah yo motormu. Tapi kan ngibeni tangga-tanggane. Kandhani kok. Patene motore besok nang gini ta. Yo wis mati nih ya. Tak Kira sih. Dan ini tanggane. Besok sak belindah lho. Deng lho, Bre. Dandan nek omahe dhewe sing ngene. Motor-motorku dhewe. Ngono tek montore dhek dhewe ngono kuwi. Sonalah. Piye sih? Emosi ya.
resik bar ngono jajal. Masih jajal motor saya. Saatnya tes